Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha habibina syafina sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Summa khusnul sadatin al-kiram Abi Bakr wa Umar wa Utsman wa Ali wa al-arwahi azwaji wa dhurriyyati wa ali baiti wa ikhwanihi min al-anbiya wal mursalin wa syuhada wa salihin wal ulama wa sufiin wal qurai wal hufad wal muhaddisin wal mufassirin fil musannifin wal muhaqqiqin wal mustahidin wal arifin wa jami' al malaikati al muqarrabin wa jami' awliyaillah fi masyariq al ardi ila maghribiha barri wa bahriya summa husan arwahi ahli kuburin wa ahli kuburikum man hadara fi hadhihi al jalsah min abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddadina wa li shaykhina wa mashayikhina wali mu'alimina wali walidina wali ahlina wa dhul ghalina ajmain wa jami'a amati muslimin wal muslimat wal mu'minin wa minat khususan ila hadirruhi mu'alif wa adal kitab al-imam al-hafid ibn Hajar al-Asqalani ila hadirruhi al-Muhammad Muhammad Hamid al-Fiqhi min ulam al-Ajari wa summa husan hadirruhi jami'il muhsanifin muhaddisin wa summa husan arwahi amati muslimin wal muslimat wal mu'minin wal minat summa khususan ila hadirruhi mu'alif wa adal kitab fi kitabi quratil uyuni al-imam al-syeikh al-imam al-syeikh al-syarif al-rabbani al-sumadani al-tihami al-alim al-rabbani al-mu'arif al-sumadani Abi Muhammad Maulana Ad-Dihami wa farallahu dunubahu wa sadara yubahu wa yu'li darajatihi fil jannah wa jar jannata maswahu wa wahum qadas Allah masrahum wa nawara darihahum wa madana bimadadihim wa ta'alina min baragadihim wa ulumihim wa du'ai maqaramadihim wa ma'unadihim wa baragadihim wa amdil alayna wa sadaramadihim wa sallallahu lumal maghfirata wa rahmata wal bajata fi surura fi kuburihim wa ja'alana fi zumradihim وجعلنا وزمرات من حضره رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم والأصحاب رسول الله وأزواج رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم تقبل أرواحهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين أنا أبو نهي غنستعين دين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولي والدي والمؤمنين آمين بسم الله الرحمن الرحيم Shahifah 133 hadis nomor 680 kali. Bismillahirrahmanirrahim. Wa anhu lan saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala ngendika sapa Abu Hurairah. Qala ngendika sapa Abi Hurairah, qala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man utai sapa wonge? Utai sapa wong iku lam yada iku ora ninggal sapa wong qaula zuri ing omongan lacut utawa gara qaula zuri ing omongan lacut utawa gara bil amali sertane ngelakoni bihi kelawan qaula zuri wal jahla sertane iki namune wawu ma'iyah. Wawu ma'iyah iku berarti mabni jatuh kalimat isim yang jatuh setelah wawu ma'iyah adalah mabni fathah. Wal jahla sertane bodoh falaisa mongko ora ono lillahi iku tetep kedue Allah apa hajatun apa hajat fi ayada'a ing dalem yenta ninggal sapa man ta'amahu ing panganane man wa syarabahu lan ngombene man asyarabahu lan nginum memang rawah yang menatakan hadis sapa al-Bukhari sapa Imam Bukhari wa Abu Dawud lan Imam Abu Dawud walau tu telafal hadis iku lahu iku tetap kedue Imam Abu Dawud artinya hadis diriwayatkan dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu
Ia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, siapa yang tidak meninggalkan ucapan yang bohong atau lacut dan juga disertai dengan melaksanakan yaitu ucapan yang bohong itu atau lacut itu dan juga kebodohan seseorang, maka apabila ia meninggalkan makan dan minum dalam keadaan berpuasa, maka tidak menjadi manfaat baginya dalam berpuasa. Artinya puasanya tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Mergo poso niku nek nganggo ngomongan sing goroh sing lacut niku posone sah tapi mboten dipun tampi dening Gusti Allah. Niki nggih. Niki hadis diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Imam Abu Dawud dan lafalnya hadis ini adalah miliknya Imam Abu Dawud. Bismillahirrahmanirrahim. Aisyah langsangnya Aisyah radhiyallahu anhu anha radhiyallahu muga-muga waru yalan diriwayatake apa hadis an Aisyah tasangnya Aisyah radhiyallahu anha radhiyallahu muga-muga ngridani sapa Allah Gusti Allah anha maring Aisyah qalat ngendika sapa Aisyah kana ana sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku yuqabbilu qabala qabila yuqabilu ya aku tahu jenengan asal mulanya apa qabala apa qabula apa qabila ya eh? Eh? Qabila qabila terus digadamel wazan wazan fa'ala jadine qabala. Nah qabila fi'il mudhari'e yaqbalu. Nah saiki qabila fi'il sulasi madi sulasi mujarad wajane fa'ila. Nek fi'il mudhari'e dadine qabila yaqbalu. Ngerti? Qabila yaqbalu. Tapi nek gawe nek damal wazan fa'ala dadine qabala. Nek qabala fi'il mudhari'e yukob bilu ngerti ya paham kan fa'ala yufa'ilu fa'ala yufa' masdarin apa taf'ilan takbilan apa takbilan wa zaki tazkiyatan wa ajmala ijmalu man tajamala tajamula ustaz tak paringi nek bapak bila itu masadir alfiah napa pripun niku wa zakihi tazkiyatan wa ajmala ijmalu man tajamala tajamula tajamala yukabilu iku ngambung dadi yukabilu ku segote fi'il mudhari nggih fi'il mudhari sangka fi'il madi qabala wazan fa'ala yukabilu iku ngambung sapa kanjeng nabi nyang ngambung kanjeng nabi wa wa hali utawi kanjeng nabi wa wa haliyah niki nggih wa jumlatul khalisi wa makutima biwawin aw bimudmarin aw bihima wa jumlatul khalisi wa makutima biwawin aw bimudmarin aw bihima wawu haliyah wonten wawu wonten domir jengene jumlah khaliyah sing wujude wujud jumlah hal mubtada khobar okay. Huwa iku mubtada shaimun iku khobar wawune wawu khaliyah ngonten domir ning kono dadi mubtada dadi khobar aku lagi ero santri Nurul Anwar iki karo ngaji kok kiai ini disiki santri do keri ngene iki iki ciri khas Nurul Anwar iki oh.
wa wa utawi kanjeng Nabi iku shaimun, iku wong kang poso. Wa yubasiru lan gepok sapa kanjeng Nabi. Wa yubasiru lan gepok sapa kanjeng Nabi wa wa hale utawi kanjeng Nabi iku shaimun, iku wong kang poso. Walakinau tetapi ini utawi kanjeng Nabi. Walakinau tetapi ini utawi kanjeng Nabi. Iku kana iku ono sopo kanjeng Nabi. Amalakakum iku uluwe miliki kanjeng Nabi. Amalakakum iku uluwe miliki kanjeng Nabi. Liirbihi maring anggotane kanjeng Nabi. Lirbi maring anggotane kanjeng Nabi. Muttafaqun alaihi ay hadza hadis iku muttafaqun alaihi iku hadis Bukhari Muslim. Walaudu utai lafal hadis iku li muslimin iku milie Imam Muslim. Li muslimin iku milie Imam Muslim. Wa zadala nambahi sopo Imam Muslim fi riwayatin ing dalam siji riwayat fi Ramadona rupane tambahan fi Ramadona. Artinya hadis diriwayatkan dari Aisyah radhiyallahu anhu. Aisyah berkata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya wujudnya perkataan Aisyah adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu mencium istrinya dalam keadaan ia waktu mencium dalam keadaan berpuasa Ramadan, dan juga Nabi Muhammad berpegangan kepada istrinya yaitu Aisyah dalam keadaan dia juga adalah berpuasa. Tetapi hal ini Nabi Muhammad SAW adalah orang yang paling memiliki kepada keluarganya. Hadis diriwayatkan oleh muttafaqun alaih, yaitu Imam Bukhari dan Imam Muslim. Hadis ini adalah miliknya Imam Muslim, dan perawi pada lafal sahih Muslim yaitu Imam Muslim menambahi satu riwayat yaitu fi Ramadana, lafal fi Ramadana yaitu bulan Ramadan. Ini menunjukkan bahwasanya seseorang apabila berpuasa maka diperbolehkan untuk mencium kepada istrinya. Ngambung tok oleh, tapi bareng ngambung aja diterusake, malah tekan dinding kok malah. Mencium saja boleh, sebatas mencium saja, tapi setelah itu tidak diperbolehkan lebih dari itu mencium, nanti menimbulkan yaitu syahwat sampai mendalam sampai seterusnya, itu yang tidak diperbolehkan. Ya, ngoten. Bismillahirrahmanirrahim. Selanjutnya hadis 680 Shahifah 130 Kitab Bulughul Maram. Wani bin Abbasin lan sanging Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Radhiya muga-muga ngridani sapa Allah Gusti Allah Taala halimulun Allah anhuma maring Abbas lan Ibnu Abbas. Anak Nabi ya saatani Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku ikhtajama iku cantuk sapa kanjeng Nabi wa huwa hale utai kanjeng Nabi iku muhrimun wong kang ihram wa huwa hale utai kanjeng Nabi iku muhrimun wong kang ihram wa ikhtajama lan cantuk sapa kanjeng Nabi wa huwa hale utai kanjeng Nabi iku shaimun wong kang poso. Rawah sembertain hadis sob al Bukhari usobo Imam Bukhari. Cantok itu bahasa Indonesia ni saya ikut apa cak? Cantok bahasa Indonesia ni apa? Tak ada yang tahu.
bercantuk, cantuk. Pegang. Hadis yang diriwayatkan dari Imam Ibnu Abbas, ya, radhiyallahu anhuma, bahwasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu adalah berbekam atau cantuk dalam keadaan kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu dalam keadaan ihram, orang yang ihram. Dan juga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melaksanakan cantuk atau berbekam dalam keadaan ia adalah berpuasa. Hadis diriwayatkan oleh Imam Bukhari. Bismillahirrahmanirrahim. An Sattad bin Aus, saking Sattad bin Aus, anan nabiya satane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku ata iku rawuh sapa kanjeng Nabi. Ala rajulin ing atase wong lanang. Bil baqi'i ing dalem tanah baqi. Atai kurawo sebabnya Nabi ala rojun ing atas yang mulanang bil bagi ing dalam tanah bagi wawa hale utai kanya Nabi iku yahtab jimu yahtab jimu iku canto atau berbekam sebabnya Nabi fi Ramadana ing dalam bulan Ramadan wakala maka jun ngendika sebabnya Nabi aftara al hajimu kau ulangi malih bismillahirrahmanirrahim iku ata iku rawo sopo kanjeng Nabi ala rojulin ing atasi wong lanang bil baki'i ing dalem tanah baki utawa kota baki wawa hale utawi rojul rojue wawa utai hale utai rojul iku yahtajimu iku cantuk sopo rojul fi Ramadana ing dalem ulang Ramadan. Faqala maka jur ngendika sapa kanjeng Nabi aftara muka sapa al hajimu sapa wong kang cantuk wal mahjumu lan wong kang dicantuk rawawas ngretake ngati sapa al khamsatu imam limo imam kangsal ila Tirmidzi ya kejaba imam Tirmidzi imam kangsal iku sinten ja tambah Ahmad tambah Imam sekawan tambah Ahmad. Imam sekawan iku sinten? Abu Dawud, Tirmidzi, Nasa'i, Ibnu Majah tambah Ahmad. Terus imam tiga sinten? Bukhari, Muslim tambah Ahmad. Terus imam sekawan? Abu Dawud, Tirmidzi, Nasa'i, Ibnu Majah. Imam gangsal Abu Dawud, Tirmidzi, Nasa'i, Ibnu Majah tambah Ahmad. Imam enam Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidzi, Nasa'i, Ibnu Majah. Terus Imam Bukhari tambah Imam sekawan. Imam pitu sedaya yaiku tambah Ahmad mulai Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidzi, Nasa'i, Ibnu Majah, Ahmad, Imam Ahmad. Ila Tirmidzi ya kejaba Imam Tirmidzi. Jadi temriki hati niki diriwayatke ila Imam lima kecuali Imam Tirmidzi, yaitu berupa Imam Ahmad, Abu Dawud, Nasa'i, Ibnu Majah. Ya, tidak diriwayatkan oleh Imam Tirmidzi. Wa sahahalan melang sahih hadis sapa Ahmad Imam Ahmad wa Ibnu Huzaimah lan Imam Ibnu Huzaimah wa Ibnu Hibban lan Imam Ibnu Hibban. Wa Ibnu Hibban lan Imam Ibnu Hibban. Artinya dari Sa'd bin Aus sesungguhnya Nabi Muhammad SAW mendatangi kepada seseorang di tanah Baqi, di kota Baqi atau tanah Baqi, dia dalam keadaan berbekam di bulan Ramadan.
Kemudian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, orang yang berbekam itu dan orang yang dibekam itu kedua-duanya adalah orang yang tidak berpuasa. Hadis diriwayatkan oleh Imam Lima kecuali Imam Tirmidzi, dan hadis tersebut disahihkan oleh Imam Ahmad Ibnu Huzaimah dan Imam Ibnu Hibban. Demikian ngajinya pada kesempatan ini, semoga bermanfaat. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Insyaallah. Selamat malam.